Tamong Mas, iki dalile utawa ya kuwi Quran hadis tentang bersih desa ki enek Mas Yuto. Oh, kathah sanget. Nggih. Cobi Kathah sanget. Wong bersih desa iki bersih desa menika tegese resik dawuhipun anandofatu minal iman kebersihan utawa resikan wis sak perangan saka iman. Wong nek beriman kuwi mesti resikan niku contone wis jelas. kathah bos dadi sampean kudune sing resik. Iya. Contoh mlaku-mlaku barang kuwi ora usah nggo dhuwit. Lho. Lah bene resik bos, resik atine. Wong sampean angel lho resik atine karo nun sewu. Ngewasi wong wedok kok rada mening. Apa nek sampean keadaan kaya ngene iki? dalang ganteng. Ganteng paling tidak ya duda wis suwe. Ya, cedhok cah wedok, terus sampean ndah nyotaan lho, ini ndak boleh. Oh, berarti sampean punya pikiran yang kotor. Pikiran sing kotor ndak boleh. Niku mboten angsal, cedhok cah wedok ya mau ditoleh tok, seret. Oh, kaya ngene iki to dadine ya wis, oke. Umpamane cedhokne, bodine kaya sing biyen. Tau ngrasake, ngono wis pas. Dadi wis ora usah nemen-nemen awake. Ya kudune resik tenan atine. Contone wong wedok-wedok ya ngono, aja sok ngrasani tanggane. Lah kok iso ngarani wong wedok-wedok ngrasani tanggane lho. Suratin karo iki lho. Karo Martiah. Martiah iki lho. Umpama ya, umpamane. Iki sing ra oleh lho, sing ra oleh dilakoni. Sing ora oleh dirasani iki wong nek rasan-rasan. Umpamane ning daerah Kersian ki enek Rowondo, Wayu. Ayu. Jenenge Siti umpamane. Siti umpamane. Terus ning etek ngono esuk-esuk. Etek-etek ning etek-etek ning bakul etek blonjo niku lho esuk aku dadi sapa? Aku Martiah. Aku dadi Suratin umpamane lho. Umpama lagi wong umpama lagi mongan. Aku umpamane Martiah. Lho, Ten. Ya. Arek blonjo ki lho. Bojoku njaluk konjangan ke terong lho pirang-pirangane dina iki. Bayeme ayu-ayu ki lho ya delon kaya ngene kok larangi rame-rame bojoku konjangane pete. Tak omong ngono ya masalah Siti lho rondo anyaran iki lho. Pamer saking masih kemropyak ngono iki. Wong iso kaya ngono iki nyapa blak-blek ngenang ngene. Dongakne gudiken ya, Tin. Masalah. Wong iso kaya ngono kuwi terus. Tak omong ngono ya nek awan lho Siti lho nglebokne wong lanang-lanang. Ya ampun, ben bosok. Wong wedok lah inu ini nuwun sewu ngoten niku mboten angsal bos. Lah wis diresiki atine diresiki sembarangane ya ora usah rasan-rasan tanggane, ora usah rasan-rasan ning nggon liya-liyane. Kuwi lagi rondo anyaran. Urung panitia bersih desa. Umpamane kok sing masak gak Suratin gak Martiah ngrasani. Umpamane sing masak iki sing masak wong liya. Saminah umpamane sing biasa Saminah. Ya umpamane. Suratin yo ngrasani karo Martiah. Ten, ya. Ndek iki pendek ini wayangan apa ora? Neng wayangan masalah rawone kesarusan kaya slentak jarane rasane. Ancene Saminah ra iso apa-apa. Sambele kaya remason. Masalah. Saminah ngono ya disuguhne tamu lho masalah. Diomongi wajike mung sak mene-mene iki yo. Ngono kok ya ra isin. Iwake alote ya ampun kaya. Saminah rasane. Ora oleh Mas yo ngono. Mboten angsal. Biasa ngoten niku lambe-lambe lanang biasa. Lambe wedok. Lambe lamis ngono. Lah, niku mboten bareng sing kados ngoten iki. Dadi sok-soki contoh iki mung contoh sing apik, ya golekana contoh sing elek bareng. Dadi wong iki ben ngerti, oh kae lho sing ra oleh, oh kae lho sing oleh. Niku, Bos. Percel kok cerdas men iki, Pak. Buat nela awakmu e, Mas. Cerdas saniki percel cerdas. Sik, lah aku kan Tulungagunge kan Kersian kene. Nggih. Lek sampean Banyuwangine ngendi, Mas? Kula Banyuwangine Cluring, Bos. Oh, Cluring. Nggih. Lek Mas Yudo sampean takoni ngawine ngendi? Ngawine ndi, Pak? Kula ngawi. Ngawine ndi? Ya gak mesti, Dik. Ngawi. Maksudnya aku ngawi. Lah yang jenengan Kersian, Tangguh Gunung Kersian. Tulungagunge pundi? Tangguh Gunung desane Kersian. Kula Banyuwangi. Banyuwangine ndi? Cluring, Pak. Aku ndi? Ngawine ndi ya? Aku ngawine gak mesti kadang ning ngarep TV sok ning mawon. Iki tak tekoki tenan lho, wilayahe lho goblok. Lah ya wilayah ngawi. Lah iya ngawine iki ndi? Gak mesti. Kadang nek duwe dhuwit yo ning hotel. Hei. Bah, wong iso kaya ngono. Boclok. Maksudnya ngawine piye to ngawine? Utekmu bosok tok utekmu. Oh, daerah ngawi. Daerahe lho goblok. Kecamatan Pitu. Wah, yo berarti gawedi no. Lah kecamatan Pitu urung 1, 2, 3, Pak. Kuwi jane nggonmu sing ndi to, Pak? Jenenge lho Pitu. Lah desane kok berarti umpamane Kecamatan Pitu. Anek Kresian, terus Kalidawir, terus kecamatan ngono sampai Pitu no, Pak maksudnya. Kowe tak bacok ndasmu suwe-suwe angel jamu. Lah piye maksudnya? Jenenge kecamatan lho, kecamatan namanya Desa Pitu. Loh, kecamatan apa desa? Ojo ki teko kecamatan, teko desa, teko kecamatan. Ayo medun ning kene yuk. Nyawa, Pak. Gelut, ayo.
Aku takok tenanan lho nek sampean. Jenenge Pitu. Oh, jenenge Pitu. Lah Pak Camat Pitu nek kowe go ngeruh ya aku iki. Masa to, Pak? Aku iki penduduke lho, Dik. Lah ngomong apa rumangsaku. Oh, lek sampean bahasane bahasa Osing ya, Mas? Kula Osing, Osing niki. Niki wong Banyuwangi ya niki. Banyuwangi iki nganggo bahasa Osing. Osing. Bahasa Jawa mboten patek saged. Mboten tak saged kula Jawa halus niku. Nggih. Pomo sapi ngono lek kono piye, Mas? Sapai. Pokoke mburine i ngarepe enek ane dadi lek sapi dadine sapai ngoten niku. Kali. Kalai. Oh, Ya, sapi, sapai, kali, kalai, nek Siti. Sita. Pak. Nyapa to kok Siti barang guru-guru masaku. Wong kok Ora aku sampe nerusuk bro ya dadi kemampul isuk-isuk kowe mangsamu. menghibur para warga masyarakat Kersian Dik, Ya, Pak. guyub rukun. Lha ente sakmono mbane lho Pak. Wah, mulai sing kono, sing kene, sing kono. Lah kok madhep rene ora nek sing madhep rono ngono lho maksudku. Lah hiburane nang kene rumangsamu lho. Hiburan sing anyar kan iso to, Pak. Ora kurang ngono kok cah cilik-cilik ya Dadi panggonane iki amba, Mas. Nggih. Nggih, kiblat papat wis kena kanggo paugeran. Paugerane dos pundi lho. Mas Yuda sing ngerti. Kowe ra tekan. Kiblat papat Timur timur selatan. kena kanggo paugeran. Nah, kuwi lho. Mulai saka timur, utara, selatan lan barat iki kena kanggo paugeran wong urip. Paugerane piye maksudmu? Timur. Tegese wong urip ati-ati nggunakake umur. Umur mung sedelo ibarate mung mampir ngombe. Mulane kudu ati-ati nggunakne umur diarani timur. Terus mari ngono? Selatan. Sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Wong nek gelem selawat mesti bakal entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Selatan sela-selane uripmu gunakno kanggo selawatan. Selatan. Mari ngono terus. Utara. Urip hanya sementara. Oh, bakale nyemplung ngonoan. Mati, Dik. Oke. Kaya mau sing ciut mau. Iya. Terus Nek utara, barat. Menungso nek wis bar bakal kundur ning akhirat. oh, berarti wong Alias mati. Roh dalane kabeh berarti wong ning donya iki bakale mati. saenek-eneke ngene iki Mesti mati. aku besok Yo mati. sampean Yo besok mati. kene Yo mati. umpamane ngene iki tak tekoki Pak. Oke lah Lah silakan. wis roh dalane mati apa sing kudu dilakoni lak sampean Pak kudu. Piye pertanyaanmu? Lah apa roh dalane mati kudu sing dilakoni kudune piye lak wong urip ning alam dunya. Ibadah sing akeh. Ah nyapa biayaan ibadah iki. Ngamal sing akeh. Wah, ge apa kenek kuwi ngawur ora. Ngaji sing bener. Ora usah. Iki piye to iki jane ngajimu lho nang ndi kok iso? Lah iya lak wis roh dalane. Pertanyaanmu lho. Lah wis roh dalane mati iki apa sih? Ibadah. Ge apa to? Ngamal sing akeh. Nyapa biayaan ngamal barang kucluk ya kok iki jane. Lah saiki nek wis roh dalane mati, wong urip kudu piye? Balik. Kok iso balik? Umpamane awakmu teko kono terus roh wayangan, oh dalane mati balik golek terobosan liyane, Pak. Golek rono, apa rono. Biasa. Oh, dalane mati. Lah aku dalan pati akeh ngibadah salat 5 wektu. Oh iya. Iki dalan mati lho, Pak. Buntu Pak dalane, Pak. Wong urip bakale mati. Ya. Kamangka wong mati mesti nggawa sangu. Sangu. Apa sing digegem wong mati? Sing digegem wong mati iki ngibadahe, Salah. sedekahe, Ora iso. gawanane urip ning donya. Salah. Lah apa sing digegem? Sing digegem wong mati wis semut digegem ya mati. Jangkrik digegem ya mati. Wo semut. Jangkrik, laler digegem ya mati. Ora Jangkrik. percaya. Heeh. Nek semut gegemen kok mati. Oh iya ya, Pak. Lah awakmu nek iso pinter kaya ngono to, Pak? Lho, aku wong cerdas bedhean sing angel pisan le musuh aku. Mara tua kowe musuh aku bedhean ngantek minggat to. Nyapa to kok marotua sampe minggat lho kok rumangsamu. Silakan, Sebabe Bedhean. apa? Sebabe Oke. apa wong mati kok dibuntel mori terus dipocongi dhisik. Karena itu sudah menjadi syariat. Wah, omong apa? Wis jadi syariat Omong iki apa? macet-macet. Lah terus sebabe apa wong Wis jadi mati? syariat. Wong mati kok mesti dibungkus mori, ditaleni siji. Wis loro. jadi syariat Ora, kudu Pak. dibuntel mori Ora. awet ben suci. Ora iso. Lah sebab apa wong mati kok dibuntel mori? Lah engko lak dibuntel godhong gedang ndarani lontong kuwi mesti. Dadi gak Angel ketara. Bangsil kok angel men pertanyaane. Srekalan. Srekalan kowe. Srekalan. Sebab apa wong mati kok mesti didusi, Dik? Oh, sebab kuwi ancane kudune ngono ben Ora iso. Anadzafatu minal. Ora iso, Dik. Wong kudu didusi. Ora ben- iso. Sebabe apa, Pak? Sebab gak iso adus dhewe. Oh iya ya.
Sampeyan tekok ora? Srikalan. Tekok ora? Apa bedane manten anyar karo sepeda motor anyar? Lho, lah mati ndi? Kowe. Nek manten anyar wong nek sepeda motor barang. Lah manten anyar iso mati iso urip. Mas Yudo lho sing iso, Mas Yudo iso manten anyar karo sepeda Manten anyar karo sepeda motor apa? Nah, lho. Lah anu manten anyar mati urip. Mati urip. Ora iso. Lah apa, Pak? Bedane sepeda motor anyar karo manten anyar. Nek sepeda motor anyar. Iya toh, motor ditumpaki jelek. Digo mlaku banter mek rek, enek ratan kok ratane enek bolongan. Enek dalan langsung dienggoki sleot. Oh, enek dalan kok enek bolongan langsung ngenggoki. Motor menggok sleot. Oke. Lah manten anyar, Pak. Beda karo motor anyar. Iya, motor anyar motor tumpaki. Enek bolongan menggok sleot. Motor anyar. Lah manten anyar piye, Pak? Beda karo motor anyar. Manten anyar, Pak. Manten anyar. Lah iya, motor anyar to langsung numpaki ngene mesti. Digas mak ngek kok enek bolongan ning ratan langsung menggok sleot. Daripada jatuh karena motor anyar. Enek bolongan menggok sleot. Lah manten anyar. Beda karo motor anyar karo masaku. Kowe iso koclok ya mubeng ae awakmu jajal apa bedane manten anyar karo bal-balan ayo. Ya beda nek manten anyar wi adat pernikahan nek bal-balan olahraga. Kleru. Ya iya nek manten anyar apa ki adat bal-balan olahraga. Bukan. Lah apa bedane manten anyar karo bal-balan? Nak bal-balan bal dikiring mlayu ngalor ngidul mlebu digone gol, mlebu bleng agek rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Lah, nek manten anyar. Dadi lak bal-balan iki digiring sik bal iki mesti. Tendang teyel. Gol! Agek rangkul-rangkulan ambung-ambungan kuwi bal-balan. Iya. Nek manten anyar. Dadi lak bal-balan digiring sik Pak bal iki. Ulek ae sih. Wah, kiri kanan gol! Agek rangkul-rangkulan ambung-ambungan. Lah nek manten anyar. Dadi padha karo bal-balan. Rumangsaku, rumang